Suninga kalamun kalanggan iki Pasyawakan Agung Kurawan Koko Prabu ing Mandura. Mongko katemben wae ngrembug babagan reretu ingkang nempuh ing negara Ngamarta lan manut dawuh pengendikane Koko Prabu Baladewa. Ngamarta bisa sirep saka pageblug lamun para Pandhawa lan kawula Ngamarta gelem nyingkirake pusaka ya kuwi jimat Kalimasada tumbak Karawalang lan payung tunggul naga. Lamun pusaka katelu kuwi disingkirake bakal manggih ayem tentrem Petro. Pusaka tiga disingkiraken. Lho, disingkiraken pripun? Disirnake. Mboten digadhekke mawon. Menawi digadhekke kula diparingi separo. Ora Petro. Lho tegese berarti dibuang, dicali, dilebur, dilarung ngaten. Ya mengkono kuwi Petro. Sing ngendika ngoten niku sinten? Koko Prabu Baladewa. Jane lek ngendika ngoten niku duwe pikiran mboten to? Nuwun sewu lan nyuwun pangapunten mboten kok ateges jenenge wong niku bekti utawi nyembah dhateng pusaka niku mboten. Nanging menika ngurmati dhateng para leluhur kina. Para pahlawan ingkang sampun yasa wujudipun pusaka ingkang endahipun kados makaten lha kok gledhek petele kok mung ngarep dibuang niku nalare pripun jane niku. Gek le mikir iki kepiye ngono lho. Mongko Pandhawa niku riyen le golek ya rekoso lho. Niki pinangka tandha sejarah lho niki. Mongko wong iki yen lali sejarah niku sami mawon kalih lali sumber. Mongko yen lali kalih sumber bakal ketiwasan. Mula jas merah. Jangan sekali-sekali melupakan sejarah. Jas merah Petro, nggih jas merah. Menawi jas kuning menika benten melih kunan. Ngaten. Nganggo wedha suci Petro. Mongko Ngamarta niku kapitayane beda-beda. Yen namung ngangge wedha suci siji kira-kira trep napa mboten? Pripun? Mila bab menika kedah dipun penggalih. Mangke nek jimat Kalimasada lan pusaka sanesipun badhe paduka caosaken dhateng Sinuwun Mandura. Ya yen niki Ratu Mandura asli. Niki nek gadungan pripun nek palsu? Pripun ora? Soale nek jaman sakniki niku sulap niku kathah. Wong sakniki nek mobil penyok niku diketok magic. Pun saged kathah magic lho sakniki. Magic kuwi apa Petro? Magic niku sulapan utawi atraksi. Saniki enten lho teng online ngaten niku sing jual topeng wujud manusia. Niku bahaya niku. Niku jenenge magic. Iya Petro. Mengke kurang bejane malah Kalimasada terus didol digadhekke kepiye jal? Pripun? Mongko riyen pun ate digadhekke to. Petro, ora ngawur, mboten guyon sithik wae kok. Kau nek kejem-kejem ki. Niki lho anteng sing jak guyon wae anteng kok. Jenengan omong wae. Masake mas. Kau ngono wae. Mergo ngerti nek kringkiane Pandhawa niku mapaning jimat Kalimasada niku. Ngati-ati ngatos-atos waton Prabu Puntaweswara ngastu Kalimasada Ngamarta gari ngrubuhke. Napa mboten bebayani niki mengke? Mila wonten tetembungan sedumuk bathuk senyari bumi. Gandeng jimat Kalimasada menika paugraning negari. Mulane ana wong sing arep nyirnake lambok dewa mudhun to wis. Lambok Ratu Mandura sisan nek wani garusiku. Nek wani arep nyirnake Kalimasada rawe-rawe rantas malang-malang putung tetep ajeng kula tabrak.
Wonten dawuh. Saking jagat parusmane jajalan iblis lanat. Aku wis graito Pasewakan Agung sing wibawa kaya ngene. Janji ketekan dagelan elek kaya ngene iki. Nggih nyuwun ngapunten nggih. Ngadeg. Bakale mesti bubrah kabeh burahe, menawa Petruk. Kowe nek ora ngerti tak kandhani ya. Yen para kawula Ngamarta padha nyembah marang Jemat Kalimasada kuwi dadi dosa. Dosa sing ora oleh pangapura, mangke riyen nuwun sewu. Sing nyembah kalih Kalimasada niku sinten? Sing nyembah niku sinten? Panjenengan mesti nganggep yen to wong Ngamarta niku do musyrik, ngaten to? Nuwun sewu lho, nuwun sewu. Musyrik niku werdine napa? Jenengan prisa napa mboten? Musyrik niku mboten terletak dari perilaku dan dan bendanya. Tapi terletak pada pikiran orang itu sendiri. Tegese musyrik lan boten niku sing iso ngarani ya sing nglakoni. Wong liya nyawang boten saged biji. Ning nyatane kabeh wong do ngaji-aji Kalimasada. Nyatane kaya ngono kuwi, anane ngaji-aji niku merga paugraning negara. Aku tetep sabar lho niki. Kula tetep sabar lho niki. Yasane para leluhur lan para pahlawan. Lah kowe bapakmu Petruk Semar gone ngreka-reka nglumpukke wong pirang-pirang bakal darbe sedya bangun kayangan kuwi karepe piye? Karepe kepiye? Apa Semar ki ora noleh karo githoke ing atase wong kere batur gedebal 17 kok arep bangun kayangan kuwi padha karo cebol gayuh. Gayuh. Ah lali to. Lali. Ndok anu pro sinuwun atos-atos lho niki mengke nek gadungan barang nggih nek palsu nek magic iki kados nganu kedah taliti surtiti ngati-ati duga prayoga digawa ampun aja kaya bocah cilik kowe omongan apa kowe mboten kuwi Semar ki mung wong kere tak andani Semar ki wong kere wae dipangan angel paradene arep bangun kayangan ki Semar kuwi duwe pikiran apa ora ganti personil bro salin bubuane bol Prabu bol lho bol ki sapa lah jenengmu ki sapa jenengmu Prabu Baladra to diundang bol kok nesu ya nek rak ngono kuwi jenenge jangkar karo ratu ninggal tata krama ora ngajeni lho sampean ya ora ngajeni kok sampean ya ora ngajeni karo aku nuwun sewu pancen sampean ratu ning ratu rak nek apa jenenge rak ning Mandura ha to lemu dadi ratu nek teng mriki padha-padha daya padha-padha oleh wedang segelas kowe kok kemaki lho sampean wis wani ngelek Bapak Semar ki mung wong kere wong mung batur gedibal 17 lho perkara sampean ngelek aku ki ora apa-apa ngelek Petruk karo Bagong ki ora masalah monggo nek wis wani ngelek Bapak Bagong sing ora trima Petruk barang jane ora trima ning ora wani arep dikepiye wae senadyan Semar ki wujude elok ning bapak ki sing wis ngukir jiwa ragaku mula wajib tak ajaji ning nyatane bapakmu kuwi mung batur wong ora noleh karo githoke lho sampean ki ya ora noleh karo githoke kok lho ngono aku ki ratu napa nek mbiyen ora tak coblos ya ora dadi ratu kowe kok ngarep dicoblos kowe kok bingunge malah mlayu omongan apa Gong ora ding ketrucut teh aku kelingan apa mboten sakniki jaman sampean ajeng nyalonke mbiyen ngoyak-oyak aku lek ndelik ning ngisor meja barang digoleki diwalik mejane lek ndelik ning tengah alas gawe kontrakan dhewe lek bangun dirubuhke sesuk coblosen aku Gong ngono kuwi kaya ngono kuwi wis cekak gak pakira sakakean grom sing tanpa guna ora patut ngatasé ana ing Pasewakan Agung kok nganti darta kaya ngene lan persajan anane Semar arep bangun kayangan iki aku sing ora trima Semar ki mung derajat apa mung arep bangun kayangan
Mula nek Petruk ora trima Semar tak elek-elek. Saiki nganggo cara sing merwira. Lho, lah kersane pripun kersane? Ayo, matu njaba, golek papan sing jemat. Oh, lah ngejagrut ayo, tak ladeni bol. Matu njaba. Ya, matu njaba. Matu njaba. Harus maning jajalan kan mau bis larat. Udara kanane kok dadi kaya mangkin Kuku Prabu Baladéwa lan Petruk malah padha sulaya rembug. Piye Werkudara? Wah, wis ben Baladéwa kakangku ya duwe adeg-adeg dhewe. Pancen aku ya wis supriya karo Baladéwa kakangku. Kok lagak lakon lan lagiane beda kelawan padatan. Nanging aku ya percaya Petruk kae wis gerang. Mestine iso ngrampungi perkara iki. Ya banjur bab ngene Kakang Semar bakal mbangun kayangan dibantu. Wah, disenguyung sawutuhe. Ngelingono Semar ki momong ora Pandhawa kuwi bebasan wiwit kuncung nganti gelung. Wis nganti ora bisa diitung lelabuhane Semar. Mula Pandhawa wajib mbantu nek perlu Werkudara saguh dadi tombok. Nadyan Arjuna inggih makaten Kuku Prabu sagah mbiyantu dhateng sedaya bot kerepotanipun Kakang Semar. Senadyan ingkang rai kembar ugi sagah bantu Kuku Prabu, ingkang rai kembar ugi sagah bantu Kuku Prabu. Ya Yayi kang mengkono sumengko. Yen kahanane Ngamarta wis sayem tumuli tedhak ing Karang Kadempel Yayi. Nanging saiki si adi wae supaya metu njaba awat-awatono Petruk lan Bagong. Lan Kuku Prabu ing Mandura ingkang wigati para kawula kang ora ngerti marang pojok lereting lelakon aja nganti kasempyok Yayi. Ya aku njaluk pamit. Kula inggih nyuwun pamit Kuku Prabu, nyuwun pangestu Yayi. Surtiti ngati-ati lan aja nganti cidra ing ubaya ya Yayi.
duduk meneh sik ya. Iya, Mak. Alon-alon alhamdulillah wis limbukan. Mau ning apa jenenge? Pasewakan gayeng banget do. Bengok-bengok kabeh. Iya. Ya puji syukur kunjuk ngersani Gusti ingkang Maha Kuwasa. Dene dhewe bengi iki kepareng sowan. Sowan ana ngendi? Iki sowan ana duh ora ngerti kertase aku. Sek apa jenenge? Aduh arep omongan apa sowan ana ing Kebon Agung. Kebon Agung. Iya. Tridadi Sleman. Mak. Iki omong 2 menit saka omah. 2 menit saka omah. 2 menit saka omah nek numpak pesawat. Iya. Banjur iki acarane iki apa? Wayangan, Nduk. Ora tegese iki acarane iki kok digelarke panggung gelarke gamelan wayang. Iki merti dusun, heeh. Merti dusun Kebon Agung kene. Iya. Jan gayeng tenan rame yo, Mak. Rame, heeh. Terus iki ya perangkat ingkang biantu, perangkat sing mbantu, Mak. Heeh. Ana Pak Bupati, Pak Wakil Bupati. Terus ana iki lek waduh aku ki nek maca kepiye ora ketok iki kan. Kene wae. Lan Pak Penewu terus Bu Lurah Tridadi Sleman terus karo beberapa anggota dewan dan Pak Kepala Dukuh dan semua warga Kebon Agung. Nah, terus iki langsung ana tulisan dan tolong pembuka limbukan turi-turi putih. Oh iya mengko. Sapa sing anu Mbak Tatin ya mengko heeh. Terus karo iki dan segenap panitia apa iki tulisannya kepiye ya iki ya? Panitia Mas kok iki kepiye Mas iki Mas? Tolong Mas. Karena ya aku ki SD ora lulus langsung mlumpat SMP. Apa lah kandhani kok. Padha wae jebul padha ora lulus kabeh. Oh ketua panitia Pak Suradi. Terus apa meneh, Nduk? Isi apa jenenge? Yo ora ketang sedidik, ora ketang sekelimah rong kelimah. Apa? Yo ndonga-ndonga mak. Iya kuwi ora ketang sekelimah ora waton kaya ngono ki ndonga ki ya sing akeh no kok sak kelimah rong kelimah. Kowe ora tau ndonga ya kowe? Iya arang mak. Ya muga-muga sak rampunge sak tancep kayon ini apa jenenge wayangan bengi iki muga-muga warga ing ngendi kene iki mau Kebon Agung pinaringan sehat, pinaringan panjang umur, panjang yuswa, padha wae, heeh. Terus pinaringan ayem tentrem, terus karo pinaringan rejeki ingkang kathah supados taun ngajeng saged nanggap melih. Amin. Iya, Mak. Iya, Mak. Iya, Nduk, Nok. Kaya ngono kuwi mau. Iya, banjur iki mau aku ya entuk apa jenenge? Welingan. Sapa sing wis meling kowe, Nok? Sanggiwang menang, Mak. Wah, ngono. Mburiku kok sanggiwang menang. Kapiken, Nok. Terus sapa iki ya mung cantrik-cantrik kae lho. Iya. Wis cantrik to saru banget. Iya ora apa-apa. Kepiye mau, Mas? Pak. Pak Wakil Bupati katuran minggah panggung. Mboten apa jenenge? Nggih caos pangandikan kagem kula nggih mboten kagem kula ding kagem para warga Kebon Agung mriki nggih monggo kanca-kanca nyuwun sepote supados monggo Pak Wakil Bupati.
Sugeng dalu, Pak. Anu niku. Wah, mik dicekel napa sindene anget. Iki mulai nyekel ngene-ngene iki. Anget tenan iki nganti kula lali nyetetke. Nggih sugeng dalu. Nggih sugeng dalu, Pak. Wah, ngapunten. Terus pundi kula didhawuhi napa niki? Nganu pripun ora nganu. Paring pangandikan. Oh nggih, pun. Para warga ing Kebon Agung mriki, Pak. Aduh, nggih matur nuwun medalipun Ki Gading. Niki kula. Wah, nggih. Oh nggih, mboten napa-napa. Nggih, menapa Om Kiswan nggih mboten izin kalih dalange mungkin ndak digarapi kan. Mboten kula mboten sok garapi. Matur nuwun medalipun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, salam sejahtera kagem kita sedaya, salam sehat kagem sedaya Bapak Ibu ingkang rawuh wonten ing dalu menika. Ingkang kula hormati Bapak Dukuh Kebon Agung ingkang tasih standby wonten ing mriki lan sedaya perangkat padukunanipun Bapak RT RW, lembaga padukuhan, ibu-ibu PKK Karang Taruna, wonten ngarsanipun Bapak Ketua Panitia Bapak Suradi kang sampun tasih lenggah ugi, sesepuh pini sepuh dalu menika rawuh, Pak Mul, Pak lali niku. Napa nika ya MC Pak Bardono. Nggih, sugeng rawuh matur nuwun kang kula hormati ugi Bapak Ibu Dukuh Sekalurahan Tridadi ingkang rawuh lan sedaya para pamirsa ingkang tasih napa standby wonten ing mriki. Langkung rumiyin monggo sareng-sareng kita saya ngunjukaken puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kang saestu dalu menika sampun paring kanikmatan karuhmatan kawilujengan. Alhamdulillah saged sedaya rawuh ing mriki ngramaiaken acara merti dusun Kadukuhan Kebon Agung Tridadi Sleman. Matur nuwun sing dalu ugi kagem Ki Gading ingkang sabun paring hiburan paring ngramaiaken adicara menika. Kula jane arep sambutan ning ngisor Go Ki. Kula niku sambutan ning ngene iki nek cerak sindeni rasane piye ngoten niku. Lah nggih. Dadi mikire sing ora-ora niki lak dadi ndredeg to kula. Nggih. Ngedhep semene akeh niku nek waduh. Nek kula wanek-wanek iki lho niki. Jane kula ajeng teng ngisor. Ngoten niki. Makane jilih mike sinden, mike kok anget dikempit boleh. Sik dadi ketuk endi iki mau? Bapak Ibu, para rawuh, kula ing mriki mbok pilih amakiri saking pemerintah Kabupaten Sleman. Derekaken napa nyuwunaken izin Pak Bupati mboten saged rawuh titip salam kagem panjenengan sedaya. Kula saking pemerintah Kabupaten Sleman ngaturaken selamat napa nggih merti dusun kagem padukuhan Kebon Agung. Mugi-mugi kanthi merti dusun menika saestu napa ingkang pun aturaken Ki Gading menika wau masyarakat Kebon Agung tansah pun paringi napa nggih rukun ayem tentrem anggenipun sami sesrawungan sedaya kemawon masyarakate langkung sejahtera langkung makmur sedaya ingkang napa pun suwun saking masyarakat Kebon Agung menika mangke saged kalaksanan kanthi sae. Mugi-mugi kanthi merti dusun nika ugi saged ningkataken gotong royong lan kebersamaanipun. Sing penting paling utama nggih akhir-akhir niki monggo pun jagi keamananipun. Kebon Agung kula pitados sakniki pun sae. Monggo Pak Dukuh anggenipun ngomong sedaya warga wonten ing mriki. Mugi-mugi taun ngajeng saged wayangan melih, meriah melih, penontone saya akeh, UMKM-e ya saya payu kan ngoten niku. Niku mawon mboten sah kathah-kathah. Mungkin ndak Ki Gading kesuwen le mandek lakone leli. Kan ngoten nggih. Oh mboten. Lakone napa niki? Niku Semar Bangun Kayangan. Oh, Semar Bangun Kayangan. Nggih, insyaallah niku napa nggih? Apa niki? Kuncine gedhe semene iki montore sepiro iki? Nggih, ngeten niki crita segede kala wingi Pak Dukuh menika ngajokaken napa panyuwunan gerobak roda 3 kagem fasilitas pendampingan pengolahan sampah wonten ing Kebon Agung. Niki pun wonten pengolahan sampah to. Nah, mugi-mugi saged napa menyelesaikan permasalahan sampah wonten ing Kebon Agung niki.
Kula wingi nyuwun alhamdulillah dalu niki badhe kula serahaken mugi-mugi manfaat kagem masyarakat mriki. Pun jagi nggih. Nggih, niki wau kula jane nyun sewu. Anggen kula dugi mriki telat acarane dalu menika kathah ning gandeng Pak Dukuh ket wau Mas Rakitang Sedelek. Kula dadi kelingan sing diaturke iki gading niki wau. Ora rene meneh arep butuh wingi pengen didukung rene saiki. Nggih to Ki? Nggih. Nah. Nggih. Lah nggih to. Kula takon kalih Pak Dukuh kene menang apa kalah? Menang. Sip aku ya ngono. Kula kedah mriki kan ngoten. Ngeten mawon nggih sambutane nek serius mesti ra niki jenengan ngantuk ngeten. Niki kula kok nyerahke kalih sinten? Oh Pak Dukuh nggih niki Pak. Ora gadheke lho. Bantuan gadheke lucu dipendungi wargane. Nggih Pak Dukuh niki dalu meniki alhamdulillah. Oh Pak Ketua Pak pengolahan sampah Pak Suradi niki badhe maringaken bantuan napa motor roda 3. Mugi-mugi saged manfaat kagem pengolahan sampah wonten ing Kebon Agung. Niki mengke nek ling ngolah sampah sae iso ngrampungi kena nggo contoh padukuhan liyane ben sing ngurusan sampah iki ora usah ketuk kabupaten, kampung-kampung neng Tridadi iso ngurusi sampah dhewe. Ngoten nggih. Sampah niku nek dolah jane ana duwite. Niku muga-muga napa Pak maju nggih niki kula serahke insyaallah manfaat. Ngeten cekap adipoto ora? Nggih, mungkin Pak Suradi ndak ra duwe kenang-kenangan. Saniki apa-apa foto pun. Apa ana ibu-ibu kuwi? Wis nek arep kon foto wis lali le mangsak lali. Pun ngatur nuwun cekap semanten Ki Gading wonten klentak-klintu kula kirang separi kula anggen kula matur saestu nyuwun agunging samudra pangaksami. Nyun sewu mboten saged napa nderekaken lelampahan wayang nika ngantos paripurna amargi tasih wonten tugas malih. Mugi-mugi derek tetungga pagelaran wayang dalu menika mangke saged kalaksanan kanthi sae nir ing kambi sambikala ngantos paripurna. Cekap semanten billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Ki. Nggih. Matur sembah nuwun Bapak. Jane iki ya ning kene iki iso ana sampah, Nduk. Sampah apa? Iki sing ngrebab lak kelebu sampah. Kuwi membandel terus sampah masyarakat dadi mengko tak titipne sisan melu dibuang. Ya aja, Mak. Yo kuwi nggo gayeng-gayeng e. Heeh. Saiki giliran apa jenenge membaca requestan. Iya. Bang iki barang jarene dikancani no. Dikancani BT. BT iki apa? Barter. Bintang tamu no. Bintang tamune sapa? Denok Tatin Tritrot. Mbak Tatin Tritrot. Heeh, Denok Tatin Tritrot. Tatin Tritrot ki nek gedhe, nek cilik dadi Denok Tatin Tadit nek cilik. Nek cilik kuwi ora sing liyane wis pikirane iki wah jan mbok ya sing ya karo disambi apa jenenge karo maca-maca iki pamundutan kok disambi. Endi ya mau wis tak buka siji mon endi ya waduh. Waduh dari iki. Oh iki apa, Ding? Nggih iki. Kula Bapak Sutrisno SPD saking Sumpiuh Kabupaten Banyumas badhe nyuwun lagu Sesideman. Lagu menika katur dumateng setunggal 1 Pak Lik Purwidi Raharjo RT 02 Kebon Agung, 2 Bapak Rois Kebon Agung, 3 Bapak Dukuh Kebon Agung lan sedaya warga Kebon Agung. Mugi-mugi sedaya tansah pinaringan kawilujengan lan kesehatan. Matur nuwun. Nggih, mengke dipun pinangkani menika wonten Sesideman. Terus iki sing ana meneh iki wah dari Linda Singapura, saking Mbak Linda Singapura. Iya, adoh-adoh tekan kene. Ya ora tekan kene, tegese iki dititipke. Tekan kene iki
Nyuwun tembang 1 bajing loncat ingkang nyekar Mbak Ayu P. P iki apa, Mak? P iki nek jare sing ngrebab ki Purwo Lestari. Ora aku mau krungu sing liyane. Aja rapik kaya ngono kuwi. Iya. Mosok ngono kuwi muni ngono kuwi. Terus nomor 2 Dadi Ati. Ingkang nyekar Mbak Orisa. Iya, mengko dipirangkani. Heeh, iki sono meneh iki. Lho. Lah kok ana meneh dari Mbak Linda Singapura meneh. Oh, berarti loro iki, Mak. Heeh. Wajan iki nyuwun fragmen apa iki? Fragmen apa, Mas? Oh, Sura Gentra, Mas Kiswan dan Mbak Tatin. Oh, ya mengko sidane Om Kiswan ki yo ngadeg tenan. Iya, eksis mengko eksis. Mengko dituki lucu apa ora iki? Soale dek wingi kae lucu banget. Iki engko bumbuan iki ya niki. Terus ana meneh kuwi terus lara ati muni jare sampah. Iki ana isine lho iki. Terus sing iki spesial iki. Spesial nggon aku nek iki ketoke. Iki buka, tak bukake. Oh, lah rak ngono. Wah, 1 2 3 4. Wah, jan jos tenan iki. Kae sing keplok-keplok njaluk. Wis kok pas fragmen. Nek ora lucu ora takne. Nek lucu takne loro. Loro iki. Rong lencer maksude. Iya, ayo. Gek apa jenenge nilai sing nang HP barang mak. Heeh, iki sing nang HP iki akeh banget lho mau. Iya napa wae iki. Oh, iki ana. Nyuwun lagu Kadung Tresno saking Mbak Ira, sawer rokok mau. Oh, jebul. Anu, request, Nduk. Iya. Terus ana apa meneh? Iki sing ana saking kula Pak Wahyu nyuwun Caping Gunung. Oh nggih, Caping Gunung mangke dipun minangkani. Nyawer ora mak. Ya ada deh nek kuwi deh. Gampang mengko. Ada deh pokoke kae karo ngaturi Mbak Tatin jumeneng ben dienggo kanca awak dhewe. Iya mak mengko ndak selak kentekan bahan. Bahan apa, Nduk? Ya bahan dagelan apa bahan apa? Apa bahan bangunan? Ya ora, ayo monggo Mbak Tatin ngaturan jumeneng kanca-kanca sepote kanca-kanca. Sugeng dalu Mbak Cangi, Mas Giade. Nggih, sugeng dalu Denok. Wajan. Iki jane aku ki wong tuwa kok dunake Denok iki ora kualat apa piye? Lah cangik karo jenengan ki tuwa cangike sik. Oh, iki berarti cangik ta? Heeh. Cangike lanang. Heeh. Ora iki wedok gelo-gelo. Oh ya wis sak karepe malah nek di Denok iki berarti aku jek enom ngene ya. Ayo mulane kuwi wis jek enom. Iki ngapa kok guyu? Ora apa-apa, ora apa-apa. Ora ngecil ya? Ora ngecil. Aku ora tau ngecil aku wong apik kok aku kok. Ya wong sae aja pakpik-pakpik ya. Lah ngopo? Sae ora apik. Lha kepiye to? Aku wong sae ora wong apik ngono lho. Wah, asik je aku seneng nek dadi wong apik kok. Wong ya urung tekan dadi radong. Wis lah. wis. Aku iso lewangsulan ki mergo dong. Oh ngono, wis dong ta? Weh lah wis kan. Oh nggih. Bagaimana kabarnya Mas Gade? Alhamdulillah sehat. Ya ora ding iki mau mumet banget gundulku. Lah ngapa? Aku ki tuku blangkon kecilikan. Lah ya sirahe diongoti ben iso dienggo. Diongoti gundule kuwi. Ben iso mlebu ngono lho maksudne. Nek umpamane kegedean apa blangkone sirahe diongoti ben lancep dadi iso mlebu bledeng ngono. Atene kok tumpeng gundule tenan ngene iki njokan. Ya berarti terus ganti niku. Ganti no. Ganti ndas.
Lah ya Lah ganti dadi blangkon tuku meneh to langsungan ngerti dhewe to nek aku ki. lah iya. Sekarang ya. Sekarang cah cukup kok. Enggak, ora ninggal kathok aku mau. Kathok endi? Kathok sing tak nggo iki aku ora kathokan saiki. Loh, masa nganggo kathok? Lah ora percaya. Ya ora no, aku tak Iya. tilakane Mas. Delok Mas. Wis mengko ning mburi panggung gampang. Aja ning kene iki ora apik, pan-papan. Empan papa. Ele yo nek Oh saiki wis wani buka-bukaan kathok bareng saiki. Lah ya. Nek salin ki ya ganti kathok barang terus ganti. Kok malam hari ini tidak kathokan berarti ISIS no? Wah, jan. Isis aku rada wedi mono kewan-kewan ngrambat rene iki nek dadi Goleki kancane ya. ya ora nek goleki kancane iki ya Lah apa? dulure. Sedulure, nggih Mas Gading Nggih. menika nderek sewan wonten Kebon Agung. Kebon Agung Tridadi Sleman. Nggih, menika nderek remen, nderek Mangayu Bagyo, Nggih. menika merti dusun. Merti Mas. dusun, Jan. Nggih, menika kedaden saking Patang RT nggih. Patang RT. Oh, iki. Patang RT. Ping urunan wong Patang RT iso wayangan kaya ngene lho, Jan. Mas. Luar biasa. Hebat tepuk tenan tangan luar dulu biasa, Kebon Agung, tenan Jan. luar biasa iki. Jenengan ra ngira ra nganu babar blas to, Mas. Wow, Patang RT kok bla-bla-blas. Kok iso dadi ngundang. Jan orang kira bla-bla-blas. Babar blas. Babar blas. Nah, Heeh. dalange Ki Gading sindene saka warga Laras niki anu wiyagane nggih warga Laras saka Patang RT luar biasa. Bintang tamune sapa? Bintang tamune Tatin sing gedhe. Titot to. Lah ya Tit. Apa nek Tatin sing cilik berarti Apa jajal meni ya? Sapa sing meni titit mau? kowe lah malah dicethake. Lah krungu kok ya. Ya ora apa-apa, heeh. Oh ya, sajake ketoke duwe iki kok ora muni dhewe. Nek iki Mas Gading wani ora muni, Mas? Ora aku, ora. Ora, berarti ra duwe, Mas. Ra duwe apa? Ra duwe kuwi. Lho ngece. Ngepiye? Lah ora meng anu Ora meng kuwi mau luwih gede. Apa? Ora arep tak teruske, ora apik kaya ngono kuwi. Ya ora apa-apa ngene kala-kala saru kaya bapakmu ya ora apa-apa ngono lho. Dajine nek karo aku iki ya dasdes-dasdes ngono ora apa-apa. Oh kon dasdes-dasdes. Iya maksudnya ya Iya nek kon dasdes-dasdes wae oke nek aku kok. Iya. Niki nderek ndedonga nggih Mas. Nggih, nderek Mugi ndedonga. sedaya masyarakat wonten ing Kebon Agung mriki tansah pinaringan sehat. Amin. Nggih, lancar rezekine. Amin. Rezeki ingkang berkah lan barokah. Amin. Mugi tansah guyub rukun ayem tata titi tentrem gemari palos jinawi. Amin. Amin Allahumma amin. Menika acara malam hari ini 2 tahun sekali, Mas. 2 tahun sekali. Iya, ras setahun sekali, Mbak menawa sesuk iso dadi setahun sekali ya, Pak Bu ya. Nggih. Nggih niki Kebon Agung iki wayangan Patang RT. Lah iki kapan iki kelurahane kapan iki? Kira-kira kapan Bu Lurah? Monggo dipun agendaaken Bu Lurah menika namung murah meriah no Nggih, dicicil murah. ya, Mas ya. Heeh. Iya. Kredit nggih saged kok niki. Lah, nggih, Mbak Bileng nggih kapan ewon nggih Kapan ewon, nggih. saged tiru-tiru karo Kebon Agung kene sing Patang RTW iso wayangan mosok sing kelurahan kecamatan kok ra iso ira ya bangeten ya. Ya sesuk ben masyarakatnya ya semakin bahagia, semakin senang bisa melihat Mas Gading mayang di sini di kelurahan dan juga di kecamatan. No, ya Mas ya. Nggih. Nggih niki wau napa jenenge angsal weling. Nggih angsal Nek boleh. Pak Dukuh kapureh minggah panggung. Oh, nggih ngaten. Si menika Mbak Bilih Pak Dukuh iki meng apa jenenge wingi iki Patang RT iki do mangkat kabeh kok Pak Dukuh ra mangkat iki nggur weling tok iki ra. Kene nang kene tak kumbahe kene gorene endi wong. Karo Pak Dukuh kok malah nantang-nantang. Lah salah kok meng dawuh utusan Pak RT monggo kae rono ngono kuwi lho Mas. Ning Berarti jajal iki aku ora urung kepethuk karo Pak Dukuh. Jajal tak petukne karo Pak Dukuh kene, tak jak salaman, tak jak kenalan, tak jak omong-omongan, tak jak nyanyi dan sebagainya engko ya. oh berarti Pak Dukuh ki ingkang pidato kalau mau nggih. Mau pidato ora to, Pak? Oh lah. Lah aku Mbak Bilih nggih. Menika dipun anu Mas, sepoti kajenge Pak Dukuh minggah Nggih, wonten disepoti pepanggihan. ngono, Nggih, monggo. monggo Pak Dukuh.
salaman. Namine sinten, Pak? Kok le ndredeki ngapa ngono lho? Ora Aku rasa urung tau ndredeg. ketemu kok nggih ceming dolan ning TV karo jenengan aku dadi Lah yo iki sakniki wis kepethuk gathuk-tuk jasiar ngopo ayo? anyep. Anyep. Tangan anyep. Jenengan iki ndredeg tenan lho iki mantuk. Mriki Pak kajenge dipun streaming menika Dalang Sena Channel menika kajenge delok teng TV nika nggih, nggih. Nggih niki jenengan Niku napa niku, Pak? Kok niki ditangleti Niku- Pak Dalang. Halo-halo. halo-halo niku. Niku koordinir parkir nih. Oh. Wah, kula termasuk koordinir parkir kan. Oh nggih. Niku canggih mboten, Pak? Anu nggih kula mawon. Nggih. Nggih sugeng dalu Pak. Sugeng dalu, Bu Tati. Nggih. Kok manun jenengan mboten rawuh namung dawuh-dawuh menika? Kula sampun nate tindak mriko jaman ngaturi Pak Seno riyin. Lah apabila sing niki kula utusan Pak RT, Pak RT kedahipun sowan panjenengan kalian Mas Gading. Oh ngeten, Nggih, jenengan kedahipun mboten. gentosan. Oh gentosan. Nggih. Sik taun niku sik taun kapan pun tau anu kedadian napa mboten? Pak Senone maksudnya. Nembe pesen nembe nganu pun pesen tanggal pun DP Pak Prasida. Seno nika. Sedo. Nggih, Oh, lah niki sakniki malah Lah anu. alhamdulillah dalu ini saged kelampah niki warga Bonagung remen sanget. Oh nggih. Ning krungu-krungu jare arep prasida, Pak. Sing jare sinten niku? Mbok krungu-krungu jarene arep prasida le arep ngedil kewe nganti anu lagi arep hari H nganti do iki kepiye le do urunan kok ora gek ndang-ndang ngono. Ya ampun ngono mirang-mirangke warga to. Ora lho maksudnya niku kabare iki tenan apa mboten kula tanglet. Pripun Pak RT? Piye? Lho kabare pripun, Pak? Niku hoak napa? Nggih, hoak mboten, Mboten. hoak. Dadi tetep niki tetep kudu Mas Gading. tetep sing kudu dalang. Mas Gading, Nggih. nggih. Terus bintang tamune Bu Tatin Titit Editot. Nggih. Lah kok wah. Klentu Mas Gading, klentu kula, klentu. Nggih, mboten menapa. Mboten napa-napa, Pak. Kula ngertos nek jenengan duwe. Dadi niki rasah Mboten apa. rasah diumumke ngono lho. nggih. Niki niki berarti alhamdulillah kelampahan Nggih. dalu menika Nggih. saged wayangan Mas Gading. Nggih. Enten nggih, Pak. Nggih. Panjenengan kula aturi napa nggih? Jenenge Gandrung. Oh, malah arep gandrung iki ya. Ya Waduh, malah. manut nek gandrung sak yuta, Pak. Nek saged dikredit apa Mas Gading mong ngendika ngeten kok. Saged, Ya, Pak, ora saged iso. sampil. Nek Mas Gading iso Apa? dikredit nek aku ya ora. Kok tiwas aku gedemuk ora bayar ya tak tuthuk. Waduh. Nek Pun jenenge- sidon demak mana. Nggih, Mbak Bilih menika wonten atur napa rumiyin kagem masyarakat. Ya ingkang bahkan kula matur nuwun sanget dhateng Mas Gading sak kanca sedaya sampun kesorawuh mriki nggih ra ketang yo diwangi megap pindu. Megap Pindu. Pindu. Wah. Megap-megap niku. Ah nggih ning Nggih. alhamdulillah saged kaleksanan warga masyarakat saged ndugaaken Mas Gading wonten Nggih. mriki nak kalian panjenengan. Alhamdulillah, Nggih. Pak. Kamera nyuwun Nggih. dipun hibur ngantos mangke satuteke panjenengan sedaya nggih. Nggih. Mboten sak tekan esuk Jam pinten, Pak? jam sekawan nggih oleh wonten mriki. Ora Lha kepiye lagi? ora tekan esuk, tekan jam 4. Jam 4 iki wae subuhan wis Ah esuk. sing nggih. Niki kok sesuk meneh nek anu kula dikeki kanca Pak ora ming dhewe ngono lho, Pak. Lah wingi perjanjiane ngoten kok. Jenengan iki kan ajeg golek kanca dhewe. Lho maksudnya Jenengan kan golek kanca dhewe njawuk sinten ngoten anu. ora ono kok danane we mepet kok kon ngejak kanca. Alah nek ora mepet yo ora trimo jenengan ora pepet itu. Ah kok Pak padake aku kan ngejak kanca. Mbak entene sementen jenengan mbuh arep kancane sapa? Lah ya aku sing KO. Kula lek nggih blak kutang cetha wae Kotange sapa? Kotange sapa? dipeme tangga kula wae. Lucu lho iki, Pak. Malah lucu lho niki, Pak. Niki Ya Pak ampun, ngoten, Pak. kancane kula jenengan mawon nggih, mengke tak kei ra kitung selawe ya. Alhamdulillah. Kok malah dadi hah? Pinten? Selawe. Masyaallah. Ah kok Selawe niku nggo nguyuh wis bola-bali lho, Pak. ayo wong sekali masuk 2000. Lah nggih Ya, jenengan kertas. Jangan ngersake napa? Maksudnya Niku enten WC. Enten niku. maksudnya kula ngersake napa? Sekali masuk 2000. Ini nek nemu dicawiki mboten bayar. Loh, kak Isa. Ah nggih ten WC ning balik cabe niku wonten niku. Ya, Ngersake, kula ngersake. derek nggih. Oh, jenengan sing ngeterke kula pipis. Nggih kula ngundang Pak RT mang niku sing anu. Lah kok dadi wong pirang-pirang sing arep ngeterke? Ah kula mboten wani kok kula. Utusan. Ji. Menika ajeng nembang napa Cido Gandrung apa arep piye? Wah mboten mawon kula gantung tak digeguyu mengke kula tekan omah ditapuk parut.
Nggih. Ora apa-apa gur parut kok. Ah nggih bundas sing Gur parut kok. sisian kula niku medeni wong. Nggih warga pemirsa sedaya niku. Lah kok jenengan wani munggah rene karo aku? Ah resmi enten dipanggil malah resmi ngene. Oh, rasmi dipanggil. Ah, nggih. Nek ora dipanggil wedi. Mboten wantun kula. Oh, ngono berarti suami takut istri. Ampun seru-seru. Ampun seru-seru nek Pak, preso niku. tak kandhani, nek wis wani munggah panggung ki rasah mikir sing nang omah. Ho apa ora? Bebas wae. Ayo. Wah. Mboten wani kula bebas. Pak. Tenang, mboten wani. Pun teng panggung niku mboten napa-napa, Pak. Mboten nggih. Nggih. Kados Mas Menawi Gading sampun niku. teng panggung menika mboten napa-napa. Totalitas. Nggih, kula wau dados Gading Pamungkas nggih mboten napa-napa kok, Pak. Gading bau iki. Pun dilajeng nggih kula anu. Loh, kebacut ampun, munggah Pak. kok ora ngapa-ngapa. Nggih. Nembang. Nggih napa-napa ninggal hati niku nggih mboten napa-napa. Nembang nggih. Nembang napa? Nggih, sing kira-kira kula mboten iso napa. Ora ngoten nek kula niku napa iso kula niku. Ayo contone apa, Jajali? Apa kok malah ngematke wae lho? Pengen nyawang kesempatan oke. Ati pamit dolan ning YouTube. Ngematke ora Ati iso kedep. langsung kok. Nggih Mas Gading nggih. Nggih, leres niku, Nyuwun Pak. ampun ta Mas Gading niku. Rada ndlodok kula niku. Usah kula nggih kancane niki, kancane niki sing sak niki ten jero. Kancane suprek kula niku niku. Aku mah ra kenal iki sapa. Ah iya suprek meguwa ora kenal ra. Ora kenal iki sapa to, Mas? Gitu. Nggih. Jenengan kok dicekeli terus iki ngapa to, Pak? Nggih, Pak, ampun dicekeli. Jenenge mbok wis bebas ngono lho. Kok mau bola-bali kok ning Niki ngene. nedahke wong Yogya sing mbon agung sopan. Sopan. Oh. Dan- Lah ning niki nganu nek sesuk meneh tak wirokke iki kualik iki. Ah karang paling aku karo nesu anu Oh, ngono. daerah. Sesuk tak Nggih ngono. padu mergo arep munggah karo aku. Wah niku. Oh, dadi kesusu nganti kualik Kuali barang ku ora jeneng kerasa. kiwa jeneng tengen. Mula kula tutupi ngene ndak ketok Oh, jenengan. ngono. Oh. Ning kula katokan mboten koyo Mas Gading ora katokan. Katokan nggih, Pak, kula pangu. Oh, gitu. Mboten, Ding. Katokan ta? Nggih. Delok jajal katoke kowe. Memanismu tanku. Kosek, hei. Tapi Urus Sindoko wis iki lho. Anu suarane dicocoke karo gender arep njaluk slendro apa pelok ora waton muni. salah kula nggih to, salah kula niku. Pun manut mau nek mungsa Mbak Tatin niku. Nah, kudu manut. Wah nek wani munggah kene kudu pani. Wis ora mikir Sing penting nek wani omong ora apa-apa. ora apa-apa, ya omong karo omong nek arep demok ya kok Omong. kasus. Demok ndak tekan ngendi kowe. Karo sasa mikir iki dukuh apa udu, sing penting anane aku karo sapa mau jenenge, Pak? Sapa, Pak? Narya. Wah, anane Gur Tatin Tidot karo Narya. Sapa mau? Bagus Narya. Alah bagus senario ngolah. Ngolah lah. Aku lek jajaran kok bagus dhewe. Ha iki kancane ya pirang-pirang lho. Aku lek jajaran iki kok. Aku karepe kok milih Cek Sir Sinden. Ayo milih selera, milih niku. Ayo jajal nek milih selerane sing ndi? Milih Mas Ayo. Gading mau. Alah, ya ora wani wedi bojone. Ampun seru-seru. Krungu niki wong ngeten mriku niku. Ayo ora apa-apa. Bu, nyilih Ais. apa? Tas itu, niki ajeng memanismu. Larase pelok. Belok, Pak. Helah, Nggih, kedep. pelok, Pak. Pak, kedep po ning ngematke aku Apa niku? kedep. Kok malah mlongo. Ngono. Tertegun. Tertegun saiki aku wis nang kene arep ngopo jajali. Ndang. Ngematke. Oh, gur ngematke. Aku lho ora dong pelok slendrone lho. Ah niki nek jenengan mau sing anu muni pertama mau pelok. Lah niki sampun ditintenge kalih Oh. Mas Geter. Nggih, nggih. Nggih. Niki. Nah, Memanismu tanku jiwa. sing lanang seniman seniwati kayane Gawe runtuhe ati. susu sawai jember-jember
kula ki ngeling-eling bar iki terus apa ta lali Kok kula iki. nyekel karo wak-wak ngene kok kematke dhuwur ngene iki ra ya. Ane nang mburi dikira nginthuk nang mburi. Ayo nang mbok ngene wae bebas, rasah diwak-wak ngono lho. Nah, bebas. Tangane ngene. Nggih. Angatan iku terus mang sampluk mawon. Wah, Ngaten terus ngaten iki. Saene niku Pak Heding nggih, saene niku. Nggih. Wani, nyampluk aku wani. Ayo, Mboten. campluk plek ngono genten tak plek genti. Kandhake Pak Tulus aku ra wani aku. Lah kok kejenengan tak andake bojomu ya ayo. Ora sak kadang-kadang. Terus pripun niki mau terus pripun Mas Gading? Wah kula nggih mboten ngertos. Kula ya ora apal. Ora apal. Rara apa? Ya ngono kuwi malah ngacung-ngacung. Mas lali pon mandek iki mon kula tak medun. Aja mutong. Sabar ya, sabar. Gene ketemu karo Tatin ki ya kudu sabar ya. Kok alhamdulillah ngapa? Didemek alhamdulillah. Ah nggih. Iki lagi tak demek mburi lho, urung tak demek. Ampun. Ampun kok ngene. Aku ora bakal demok kono. Nggih. Kula ki lali tenan niki pun mang terus kedimon kula niku lali tenan. Kula. Nggawa catetan apa ora? Mboten. Ah terus? Nggih, Bu. Sak metune wae, metune apa? Jajal. Angel metune ngeten niki. Heeh. Kudu nganggo proses nek kula metu. Kudu nganggo. Apa lagi metu rong larek kok sandang angel. Lah kudu nganggo proses ya kaya ngono kuwi. Ah, Lah yo leres Mas kan Gading. Mas Gading iki mau kan Pripun? lagi dua baris. Nggih. Apa wis sandang ora iso metu ira ya piye ayo? Kudune rak ya los ngono. Lah saya yo. Ya urung saya ya Mas. Lah mbok yo mbok menawi. Nggih, protese sak isa-isane iki. Nggih. Lara apa kasih nedya Ngetan maling ulang apa setia kelakon setia kelakon memunduta rukmi kula dalu niki tambah seneng niki. Lah napa? Padha karo kula nanggap wayang dhewe kok kula niki. Adi diseneng-senenge wargane, aku nembang dhewe diseneng-senenge wargane. Lah, Padahal warga kula niku tengen nyawang kula jane sepet. Ora apa-apa, kula mboten sepet kok Kang Mas. Alah. Ngono kok diajak. Injih Kang Mas, panjenengan menika suwantanipun sae, pasuryanipun injih bagus. Bagus lanang kok kula. Lagi. Wah, nek wedok ayu. Nah iya. Terus pripun niku? Ah nggih, Pak Parut niku sing kula semelangen niku. Tartamtu tak ruti Lah? ora arep ngampirke nang omah kula. Lah ngapa? Lah ngampir ora nang omahe dhewe nggih Pak nggih. Maksudnya diamperke nanti nek ra nang omahe ayo. Nang restoran ngoten niku. Atus pripun niku? Lek gong lek ngono. Lek leren kula. Pasti aku tetep nang kene iki arep rampung kok. Jenengan Arep tadi. mok kula mengke teng omah niki. Nggih. Ah nggih kok ora turu jero turu latar kula. Ra apa-apa malah isis kok nang latar ya. Pinepsu. Lo mampah. Wah, sampean ngajari yo luput.
Aja nyeneni wong jenengan mboten wae. nyeneni kok. Ora apal kok ya. Kula Lho rasa malah gelut karo sindenku bareng. Karo aku wae. Lumampah tanpa welah. Tak adani ra percaya kok ya. dadi dhuwur. Karepe arep dhuwur bang isor ya ra. Terserah. Penake. Penake jenengan Lah nggih teng peta nggih ngoten nggih. Ah nembang sak penake ngoten Nah nggih. ya penake jenengan Penake situasional. Wah, ngene. Pun Mbak, Eling, Pak, lampun nggih. parut. Lampun nggih. Satos parut kalih duduh gule lho niki mangke. Dadi langenge kula Pak lumampah. Lumampah tanpa welah. tanpa ing madyaning jala